Mat, selamat. Maring di kowe, Mat. Jan bocah enggane maringin di sing laya be gunane. Ki kok joget-joget sing bener ya lah kayak gitu. Tahu bajikur. Ya sudi-sudi ora kon anake kon bojo karo bocah kaya kae. Bocah mentalnya medan don, ini kurang seprapat kok. Walah. Malingin dia enggak aneh kek. Bocah ke. Mula ini sih saben dino ngagrabi inyong. Nang jebulan arep ngono anake inyong. Walah. Ora pal setuju nyong ora sudi duwe mantu kaya wong stres. Walah. Jen uripen langsa temen kayak gini. Mencintai seorang wanita harus terpisahkan karena harta. Memang betul cinta itu buta. Si Kiko jeneng urip ya. Orang genah banget kok. Anu sing lagi usaha kayak gie pe golet penumpang angel banget golet duite kok. Enggane malah kon di rumah saja. Sing arep golet duit siapa ya, Mbok? Itu buta terus kok. Jane udan bosen urip iki bae kok. Arep nglawan wedi ya. Dari manut bae mohon di penjara kan. Contohnya ini kayak video kayak di penjara ini. Jen nganang-nganangnya apa orang pada mikir sih? Ya iya sing banu nang duburan ya kayak orang ngode ya pada degaje. Ya kayak wong cilik kayak gitu orang ngode, orang keterampilan, orang keteksalan ya. Orang oleh duit. Jan jamane kok kayak gitu teman. Orang ketemu pucak bergolang dah sih pucak. Kang, meneng beron bacot. Alah kae bocah iki. Asik tak bengkolan dasik iki bocah. Lah kiye iki bocah iki? Ge, nyong kes ngomong maring kowe. Ya, aja merek anake nyong maning. Nyong ora sudi duwe mantu kaya kowe. Kowe iki kerja be ora, kowe duwe apa sih? Nganu anake nyong kaya duwe harta yang melimpah. Apakah mencintai itu tentang harta, tahta? Aku ke tulus kang mencintai anak Rika kang. Tapi malah digegwek nak. Nyong kau sudi-sudi ya. Kowe bocok karo anak nyong. Kowe iki kaya wong stres. Kerja be ora, esuk kapan sore ngigling maring ngetan ngulun mlaku kowe kowe. Pancen nyong ge ora duwe omah, ora duwe mobil nyong urung kerja. Tapi nyong jamin kebahagiaane anak Rika. Pengen bocok anak nyong kowe kudu duwe mobil, duwe tanah, duwe omah. Alah. Angger nyong menangi maning kowe merek anake nyong. Ndak sik brengkolang kowe. Ya wis Kang, awas. Jen kena syarat iki akeh banget Mas Kang. Jere nyong iki kon kudu duwe mobil, duwe omah. Oke. Ya suka mundur ya. Ya. Wong sing sebenere wong bojo, wong bojoan kowe syaratnya mung kalih tok. Apa Kang? Kalih sinten. Wong tua gambar.